Semirpa Pemirsa. jarang orang. Semir pemirsa. Selamat lamam. Selamat malam. Baik, pada malam hari ini Anda akan kami hibur dengan sajian musik-musikan, belajar menyambut. Oh iya, selamat menyaksikan dan selamat mendengarkan. Berpacu dalam musik. Mengapa aku kowe gak datang Sing teko. mengapa Aku mengapa Aku kowe riko gak datang Sing teko. bohong Sulaya. datang jemputan aku nek kesuwen aku ngantuk salah turu aku niteni janjimu dino iki jare kowe ngajak metu dan cepet jemputan aku nek kesuwen aku ngantuk celak turu aku niteni janjimu dino iki jare kowe ngajak metu aku ngenteni sampai mimpi untuk Cengar cengir liwat kene. Nek ora ana gawene. kene ora ana gawene mengapa Aku kowe riko. datang Sing teko. mengapa Aku mengapa Aku kowe riko. gak datang Sing teko. bohong Sulaya. dan cepet jemputan aku nek kesuwen aku ngantuk celak turu aku niteni janjimu dino iki kowe ngajak metu aku ngenteni sampai mimpi untuk cung liwat oke Nek ora ana gawene. liwat ke